tiangan wujud temu paksi sikile sik ana gelange ta. Wes ya Allah. Perhatian temen kok. Teman-teman boleh ngajak tekan isor-isor barang kok. Oh, nyong ndeleng sinden tekan pucuk rambut tekan jempolan sikil perhatikna terus. Kadang-kadang ana kok sinden jarku pasuryane kuning sikile ireng. Lah iya Lagi oh sikile kok kuning kok. Berarti ki kuning sekabehane kita. Ning ya tetep ana sing ireng. Ya Iya benar. rambutnya ireng bok lah masa yang kuning. Tetep ana sing ireng. Nggih, Pak, enter nggih. Ning kan ora didengena. Lah iya mau dijelendrek napa? Ayo dibayangna sing ireng apane. Meneng talangon darani keprimen. Sire oren. Apa oren? Mati lampu apa ki ya? Mati lampu ki. Ora ana orang-orang ya Win. Ora aman. Penontonnya jangan luar biasa akeh banget tepuk tangan hai para penonton luar biasa nggih. Jan lenggah kabeh praktis. Tertib Praktis. Praktis ngerti? praktis Jagonge nglemprak, bokonge atis. Praktis. Yo. alus manis naksem hati Sebelah lor di kamera kok aja jagung baik kok. golek isi podang jenar nang Facebooknya ganti kayak mau ini siapa coba si Risoti kok kan buri anu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo bukane kanaring player terus tibangna kendangane seragenan kok season kedua jaibongan olos jan buket yuk mas pudang kuning so awan
Yang dapat Oke, pamundutan saking Bapak Akson saking Bajong. Nggih. Penggemar saking Bajong Bapak Akson. Saipong gulonan-gulonan. Yo. Semakin di hati. Ya ya ya. Oh oh. Kuning niku mboten namung setunggal Mbak Wiwin. Nggih. Sing Pak Kades Wanogara Bapak Muhammad Aknyar Siarno Pudang Kuning. Saking Pak Akson Bajong ugi Pudang Kuning. Oh nggih. Ugi wau Wonoarjo ngesaken Pudang Kuning. Pudang Kuning pokoke. Lah seniki ganti sinden. Monggo. Enten ingkang badhe ngersaken gelang kalung. Pamundutan saking Bapak Karisun Pandansari. Tepuk tangan nggih Pak Karisun. Ngersaken gelang kalung. Ada yang mau naik ke panggung Bapak Kadus Bano. Kali berdua niki kali berduane kali Bapak Karisun. Ayo Ken. Gelang kalung nggih nunggu niki sing ajeng minggah panggung Pak Kadus Bano kali Pak Karisun cobi. Gelang kalung sing tak tompo. Yo langsung. Saat monitor Ibu Maria Jogo Waluh Mangga arwane Pak Muhid
Roman PKS Sibaryanto Basasiran Riwaludo yo iya iya ke Bapak Karisun lan ugi Mas Kadus Bano. Mbok enten pengendikan. Mangga. Nuwun sewu nggih, Ki Dalang Eko Suwaryo. Siap. Dumateng sedaya Nayoga, dumateng sedaya Waranggono, Sekar Bima, sedaya warga masyarakat Desa Pandansari, seluruh tamu undangan. Kawula badhe menyumbangkan sebuah lagu. Lagune napa Mas Kadus? Sekedap. Denok menawi niku nggih. Oh, Denok saged-saged. Duet nggih. Nggih kersane. Ya, karo sinden papat ya. Sikus mengidul. Ajeng pundi Pak Karisun? Mriku mawon nggih batiri Pak Kadus. Nggih sindene be papat, Pak. Nggih, mriki mawon, Pak. Pak Kadus ibu ten pundi, Pak? Niki, Pak. Ibu kados teng mriku. Oh, nggih. Izin Gus, mbok ibune kok ora rena penggalihe. Nggih, mbok anu disangoni bireng wis. Izin Ibu, Ibu Kadus. Nggih, Bu Kadus mohon izin iki nggih, Bapak nyanyi kali Mbak Sinden. Anu sinden perawan ning mboten nakal niki mboten niku. Nggih, nek mboten dijalari. Ya kaya kowe. Lho ya iya masa dina kali meneng bahaya bobol lho. Oh kayak gue ya. Enak arang Pak Kadus. Ayu dewi urun nompo bakal tak usahake sarasa isi bumi gopo ojo kuwabe yo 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 sayang kuning kowe ra iso Tepuk tangan buat Mas Bano. Pak Kadus.
Rahayu Komandan Ronggo Lawe, salam satu jiwa. Ayo ojo kuwatir kowe ra iso ora bakal ora bakal kaya sorot tangismu takkan cukup indah ayumu koyo dari iso kewunan lagi rasa sayangku ora bakal cukup Tepuk tangan untuk Bapak Kadus. No, matur suwun.